Nek wong ngomong kuwi digatekke kok. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Ngomong apa ta? Baygon. Wah, wis tak gaweke wadah idu. Krunguku paidon. Ya ampun, Kang. Aku kudu piye menghadapi dirimu. Tobat. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cetha kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awang muni baygon kok tok kei rek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni baygon kuwi oke. Aku digoleke dus. Kon nggo widu anggepe aku mau masuk angin apa piye? Maaf, Tro, maaf. Ora jelas kok ya. Tak nggo nyemprot kewan-kewan iki ora mlebu ning jare wong. Bola-bali wis celka-celki kok. Petro, dalem Bu Kulun, menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho Bu Kulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-critake lho, Tro. Ora. Isen aku. Aku iso ale wis suda rungane. Ha iya. Ora nek ngomong njaluk ki seru, seru mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paidon. Baygon. Ha padha ta? Berarti aku ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Ya ana hubungane ngono wis bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Seneke bunggek. Caedan. Seneke kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulun njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu mlocot ora. Ayo ora krungu ayo. Wonten dawuh Pukulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat, mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teka kita isih duwe rasa gedeng keburu sengit kelawan Semar. Mung merga nggon kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit kelawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya mandi ucaping kulun Bathara Wenang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi mburine Bathara Kulun Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Kulun Bathara Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klithian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa, malah Bathara Guru kalah derajate karo kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune putu? Wah.
Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh Ulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadiya diwaning para dewa mapan ana ing Kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing Kayiwangan Suralaya. Semar ingkang kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar mersa sabar mersa ikhlas rasakno yen dadi kurang ngajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadang mutuwa isma ya nggone urip ning alam kadang. Nono gareng suarane ra ngono kuwi. Semar suarane alus. Ora tambah-tambahi Gong ora. Ajari. Bagong aja edan, Ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ra sadar ye. Wis malik Semar. Apa iya? Mbawake digrayangi. Kowe gedhe banget to kopek. Ora ta ya. Aduh. Nolo gareng. Kepiye iki? Mundi dawuh mangdianipun Iwang Pilun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pilun padha menang. Kapure semados nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu Wita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarono. Kan apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari. Aku ajarono supaya kaya bapakmu. Domongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe diapake. Ora masuk. Kene ora nganggo belajar secara militer. Aja Bagong, aja. Aja apa? Ayo, tirokke. Tiro? Ana layang. Saka sapa? Saka Mas Waris saking Hong Kong. Badhe nyuwun tembang lingsir wengi ingkang nyekar Bu Prastiwi kula kintun kagem sedaya sahabat ngebyar. Hongkong kok layange tekan kene. Iki paling luwantar streaming terus dikon nuliske. Ha iya. Sone aja gelem nek kono ndak. Muga-muga tembang. Ha iya. Kepun belajar, Pak. Ngono. Wes lumayan. Blegegek-ugek. Blegegek-ugek. Rada kasar suarane rada kasar. Ndadar kowe ngelek wedi. Aja kok ngundur ngono. Ngelek wedi ora. Ngene, blegegek ugek-ugek. Blegegek ugek-ugek. Sak dulito. Lit. Mel-mel kok lit. Ben iki diwalek men rada beda to. Ya. Lit. Ndoro. Kedawan. Ndoro. Wis apik. Wis gak linggo mburi. Iya. Bagong. Gareng. Wonten dawuh Rama. Pitruk. Wonten dawuh Rama. Bagong. Wonten dawuh Rama. Gareng. Kanggo nek isone mengono kae terus iso ngetarani lho, Bang. Toming Bagong. Pitruk. Gareng. Linggo dioper. Aku teko kene kok.
Kowe rono. Madi mundur. Bagong. Iya, Bagong. Wah, kowe ta. Mana kaya nganu lho. Iku nek ora omong dantil wae engko ora njur. Bagong, ayo sakarepmu wis dipasrahi kok kowe. Mer. Pise. Kampleng kowe. Aja. Iki kowe tak jasrone negara Ngamarta. Omong karo Punden Pandhawa nek kowe arep mbangun desa. Syarate kudu kowe nyuwun syarat ditumbali gethihe Werkudara, ngono ya? Gelem fotonya. Gelem fotonya. Gong ora ngawur lho, Gong. Dadi napa apa diajar ki sing ngajar kudu awake dhewe. Ning Werkudara. Iki Bathara Guru wis ora urusan. Kok ngecek nganu karo bapak sia-sia ya. Aku kok tok jlomprongke. Lho kok kowe ngerti? Kok ngerti piye? Yo ngerti kok iki wong waras e ora. Nek nganti tak tutke ra gelem muni ngono, dicana larak ning jaba gebuki kowe. Ben, Gong. Wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Nek nganti wis ta, ya? Sago ora? Aku piye, Gajul? Gajul? Ya, sago. Beres iki anggere ngapusi titenono ajar dhewe kowe. Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggaliaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis boten sowan wonten negari Ngamarta, Koko Prabu. Menapa Yayi Janaka mboten nanjihaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu. Dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrumini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Werkudara apa ya ora nanjihake? Ora jeneng aku rupa-rupa gedhang. Nanging aku uga ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep, tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karangga Dempel. Nanjake kelawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen. Sakmangke Koko Prabu mugi kepareng nggali nganti dhateng kadang kula salah setunggal kepareng ngata tinju dhateng Karangga Dempel. Nanjaken dhateng Kyai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Dereng ngantos samimbal wacana paripurna. Kedadak swaning Kira Semar Badranaya dumrajeg tanpa larapan nganti sanggya para putra. Koko Prabu nembe dados raosen. Teka menika Kakang Semar sampun sowan. Kakang Nayantaka padha arja sapraptanira. Bleget duwek sadulita lit. Inggih sinuwun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwaji. Iya Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar padha raja sapraptamu sinuwun Ndarawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih Den. Iya, Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake. Masuk angin ku piye? Mboten. Lah kok swaramu kaya aradat sabene. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar Padhararja. Sinuwun anu sapa? Ndara Janaka wilujeng. Dipol Padhararja sapraptamu. Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu ora sowan marang Praja Ngamarta? Yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu,
Kakang Semar. Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darepe panjaluk mopo Kakang Semar. Nuwun sewu, kula niku suwe mboten sowan menika merga nembe ngrancang. Ngrancang apa Kyai Semar? Anggen kula bangun desa. Margi kula kepengin bangun desa Karangkadempel mboten kok bangun wangunan sing apik mboten. Nanging kula kepengin bangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel. Ning jebul syarat sranane kok angel, kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat sranane apa Kakang Semar maragake matur marang panjenenganing ingsun. Sasmitaning Jawata ingkang kula tampa syarat srananipun boten sanes Karangkadempel kudu ditumbali ngangge Getih Ndara Werkudara Den. Semane pancene ora kena dikandhani kok. Aku ora iso mara kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ha ning ngayal ya, Reng. Ha apa? Atonyo ndasmu lho, Reng. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya, Gong. Wah, jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mir. Omong sisan. Piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana kesembadan gegayuhan kula mbangun desa Dipol. Ing mestine aku ngajeni karo kowe. Ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan. Merga nggonmu wis momong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono. Yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa. Ora tresna karo Werkudara. Wah, men perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara. Piye Bakong? Mengkari gelem apa ora ngono? Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Wah, Dipol. Tegese ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Kowe dosa lho Gong kaya ngono kuwi. Tak mundasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku kok kowe ndadak mesti ngendondoni. Ning nganti kaengku sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati. Dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerai apa? Jerai isin. Wah, payah jerai kapok. Heeh. Men ora mbebedok karo uripe bapak ning alam padang, Rek. Disiksa Ndara, kula ampun ditendhangi. Gunane apa? Kowe suwita ning negara Ngamarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Ngamarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan.
iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kae ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampean. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Oh, salah. Gunane apa? Kedapuk titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentuk takon ngopo Dora nesu. Ora nyambut gawe ngopo mentuk takon. Ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu tok undheke edan. Ayo disawang. Kanggo Permana Jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe ra dalah. Lah kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar nika. Lho, gelut? Nggih. Lha perkarane napa ora ngerti bapakne adu dipateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng ngrancang bangun desa. Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar mungsuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petra? Ndara Garukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak pejak karo bapak niku kok sajahe kaya atine niku ora trima. Semar iki kok ora gugat ning kayangan to. Janjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun merga ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjiki teng kayangan. Kula ale gareng kali Bagong melu mrika. Kula ale gareng karo Bagong ngamuk teng mrika dewa-dewa bubar. Bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medhun. Heeh. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek dadi Semar. Sapa? Nika wau. Terus Bathara Wenang wis Bagong Petra Gareng mangsa bara nggonmu Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wah ngono, anu iya, anu nggih. Kowe lah dalah. Lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal Geti Werkudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni mbangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung lara dela mari, lara dela mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun tak sampean pitados kali kula ning rata awat-awati ndak geger kanane Bagong. Yo. Kowe aja edan Antasena. Sedalan-dalan aku kok jotosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Ora ngruduke bak, kakene Semar nendi? Tekan ngendi wae tak jotosi kowe, Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngopo. Sapa? Antasena Caitan, aku ki wong tuwa. Sapa apa? Binatang wah
edan. Antasena kaya wong kranjingan. Ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Semar. Kuli. Kula kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya ngono malah tekan Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pangeran-pangeran aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditonton apa ora kowe? Baladewa. Wah, ngopo kowe melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manung maring jajalan ati iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditempel karo ngedekul karo aku lha kok dadi kowe tekan Negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar Ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Bengawan Solo. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo kage. Dadeno tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone? Baladewa, iya wonten dawuh Ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho Ulun ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Ya iki pancen Semar ingkang sejati. Ing nalika semana Ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijangka patine. Dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumeli Manikmaya tak sebda dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong papariman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya wonten dawuh Pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih Pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sak kalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Sesmaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus, sayekti kita bakal mbabar sejatining wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe nggendak sikara. Tuwin badhe mboten jangka dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya wiwit dinten menika ngantos sakterusipun Kakang Ismaya. Aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya.
Kita wis ngrumangsani luput, Guru. Inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kanthi kaya mengkono, jangkungen sedyaning Siesmaya ya kadang kita. Jangkungen sedyaning Semar Badranaya. Nggone bakal mbangun desa, muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Inggih, kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya Pukulun. Kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Dipol, kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun Rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur. Tak ajar kowe. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kaya ngene pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali ning kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar diwa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malamake Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang kono kene kae. Kakene Semar Jayar mbangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane ngluputke wong gerang, ngluputke wong tuwa saiki sawangen. Iya, Dik, aku salah. Dade. Saware salah. Aku nyuwun ngapura. Ngopo Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngerangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura, Pak, ora ngerti kok. Wih, anakmu kaya ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong butuh apa anane? Pak dene diajar aku ki ratu turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima, ora trima gajulane. Sing gerang rak malah wah, Werkudara ki malah nutur karo anake sing rapik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar, kula Yai Darmaji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Ulah dalah. Yen ngono kuwi apik, kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih, awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kahanan resik ana Kaka Prabu Swami wonten Karang Kadempel. Yo, ayo Semar tak jangkung apa gegayuhanmu Semar.
Bangkudara. Nggih. Jaluk Semar. Arep mbok nggo ngopo? Pateni Kulngastina. Wah. Madangi jagato mungum sapucaing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya won paripurna kula wis disengkuyung hangenipun badhe wiwiti mbangun desa ya Semar. Mugi-mugi nir ing sambikala mboten langgang setunggal menapa gandeng niki prabote ajeng terus dibablaske teng papan sing tebih mula nyuwun mapunten nek sakmenika kedah kula bubaraken Ndara. Ya mugi-mugi sami wilujeng ning sambikala samudayanipun kula nggih tentrem ayem mboten manggal setunggal menapa.